Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, sing jawab salam tak dongakno rejekine tambah kathah, utangi lunas, utangi lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Mbak Ayu siji kae buanter utange mbru. Mbok ndekne melu bang mekar karo bang plecit. Aduh ya Allah. Merdeka! Merdeka! Mas Deka! Mas Deka kok. Sik, Mas Deka kok. Sing ibu-ibu sik. Khusus ibu-ibu. Ya. Yeah. Merdeka! Patengane remati ke umat. Sing semangat nggih. Merdeka! Ah iki boloku ibu-ibu sing sitok ngemi. Kowe nek bekakas pentel meneh. Iya, aku ki anut Pak Inggi ya. Kowe sing blok lanang. Ya, di nok musala Islam nggih. Eh, sing kandha musala Kristen sapa? Nggih,
namanya Musola Al Hidayah. Al Hidayah. Niki bapak-bapak jawabnya kudune luweh kenceng karo kok ibu-ibu. Ya, semangat ya. Semangat. Mangke enten doorpress yang dene Pak Inggi 5.000-an. Bonus nih. Bonus. Pentil. Rencah. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku retile jawab salam banter. Piye wok? Ya no pentil mang. Walah. Aduh ya Allah. Mas Kicur. Niki matur sebanun. Gongin panuun kang tanpa pepindan. Wabil khusus wonten daerah desa. Guyangan. Guyangan. Niki. Khususipun dalam acara HUT RI ke-79. Pemuda Orpeta. Organisasi Pemuda RT 1 RW 4. Lah, T ini melu sapa? T, ayo RT. Orpetra. Oh iya. Iya bener. Aku bengi iki ketok goblok ya. Wes suwe nek goblok. Iya. Iya. Ah niki sekaligus ulang tahun kemerdekaan. Kemerdekaan dan juga ulang tahun Orpetra. Orpetra. Sik aku isin. Piye? Didelok Mbak Lastri. Kuwi lho wong enak kono. Sing wedhem iku. Ku wedi. Leli penan ya Allah. Piye, Pak? Kaya wae bar mangan pitik mentah. Kowe muni kowe ngono. Alise wae bar diaspal sik witeng. Mama. Wis. Aku roh pentil pentil. Roh Mbak Lastri. Wah, awake dhewe matur suwun dumateng keluarga besar Orpetra. Orpetra. Sabut ning Bali. Aku lagi iki lho, aku jane lek ndonga ki awet kok mburi pol kene ndonga terus. Ndonga apa? Biasane awur sinden-sinden lek kok diundang pengajian aku. Kayak bingung, kok bingung. Ora usah bingung. Halo, Mama Ida. Iya. Sopo? Ida. Endi wonge? Mosok semene kene ra ono Ida. Kowe kok akhir gableh. Ya, kalau Ida. Ida, halo Ida, halo. Pak, 5.000 Ida, Pak. Kowe. Ya. Kok? Piye? Nah, iki matur sembah nuwun dumateng rencang Kang Orpetra. Orpetra. Meskipun panikun Bopo Inggi Guyangan. Pak Inggi, Mas Bopo Haji Rituan. Rimban. Pak RW. Pak RW Bojo, Bopo Haji Nur Yadi. Kang Punti, Pak RW, Pak Nur Yadi. Oh, Pak Haji, ngaturakan sugeng lelenggaran. Ngarak, Pak Haji, ya. Ongko kapeng kali, Bapak RT. Bapak Rahardi Sampurno. Pak Hadi Kuti Pak Sampurno. Oh nggih, pangapunten nggih Bapak nggih. Sing betul kacamata niki. Kacamata. Lah kok rokoke Ji Samsu rak sampurna. Iki jengene. Oh iya. Kok malah ya nggih. Pak Sampurna. Pak Sampurna nggih. Ketua pemuda. Ketua pemuda Mas Imron Sadewa. Mas yang mana Mas Imron? Imron Budi Imron. Mosok nyamene wis turu. Oh no kono, halo Mas Imron. Mas Imron. Ugi wakil ketua Mas Farid iki wangku ngono lho. Rewangmu apa? Eh? Ewangku. Ngono lho. Mas Farid iki rewangmu. Heeh, anake Pak Ruskan. Oh, Pak Ruskan. Aku yo reti pengene. Oh. Dadi kenal. Oh, kenal. Pak Ruskan enten Pak Ruskan? Ya. Lah kok ora reti Pak Ruskan? Aku rek kancan. Lu kadangan iki aja kadang ya, Bro. Pak Ruskan ewangku nukang. Oh nukang? Nukang puasa pasah rong senti karek tipis. Pokoknya kakek di tukang. Pak Ruskan. Ugi niki ingkang derek rewang wonten wingke Bu Haji Sunarti. Ugi dan teman-teman semuanya yang ada di belakang ya Mas Kicur ya. Luar biasa. Maka dari itu kita tutup ya Mas. Tutup ya. Burung. Burung wayahe ditutup. Ini kesempatan yang terbaik. Betul. Buat panjenengan sami untuk berkarya demi bangsa Indonesia. Luar biasa. Wabil khusus. Karena ini kita disponsori oleh luar biasa. Apa wak? Rahayu bakso dan mie ayam. Oh iya. Kae. Tapi ora ana baksone blas. Lah iso mangon lho. Aku mangan jajanan nang mburi ora tegel. Perkarane. Lah wange dibunteli plastik ya aku mangan nang endi ngono. Perkara dibunteli. Dibunteli. Terus jadi kira mangan. Ora mangan. Walah kowe iki kandhani kok. Matur sembah nuwun ya. Niki dulur-dulur ibu-ibu awar ngelumpuk ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak ngelumpuk bapak-bapak. Awar bapak-bapak. Bumbu selimat ngelumpuk bumbu selimat. Bumbu selimat. Fatayat. Oh Fatayat. Iki posyandu.
Pos Kampling. Pos Kampling. Iya juragan pentil-pentil iki. Aku sing sitok mau ditawani Maem. Maem piye? Aku ya moh. Perkara apa nek moh? Aku mang Bu Mustri. Mustri. Sing bagian olah-olah Bu Mustri. Iya. Anake papat jebule takon. Kok iso ngono? Ewangku Facebook kuwi. Bu Mustri. Bu Mustri ewangku Facebook. Facebook. Tapi masakane enak. Walah, temenan. Tok enak piye toh? Walah, mau masakane iwake tipis-tipis. Resik. Kowe iso ngomong tipis-tipis. Lah kepiye kok ora keblir tangane? Kowe nek perkara tipis-tipis ora masalah, aku nyacak urape. Urape. Wasi. Iku dibumboni uyah apa dibumboni umbel? Ambon nek kok Bu Mustri edan lanangan kok piye? Ya gara-gara pentil mah. Alah. Anjen Pak Egi ku senengane pen. Ya Allah. Yes. Niki sing wedok-wedok ya. Ini yang perempuan dekat perempuan ada garisnya. Ini menunjukkan bahwasannya kalau tidak muhrim tidak bisa bersatu. Wah, ini menunjukkan agamis banget. Ya, yo, yo agami yo budoyo. Budoyo. Mulane pengajian dalu punika nekakno garangan-garangan. Hey. Awak dhewe garangan. Yo aku diundang garangan nang nok mburi. Nek nang ngarep. Nek nok ngarep dagelan. Oh ngono. Dagelan murah-murah ngeten iki. Aja dituduhake nek murah-murah. Aku ya ngene lho. Awake dhewe ngono didol murah-murah. Engko Pak Pentil kok mesti kejot. Aku rencana. Aku mau ngomong karo Dek bisi-bisi. Dek, aku ndagel kuwi sementara ora tak lucukno. Keperkarane. Regane rada murah iki aku. Ngono. Engko Dek wis tak anggap rame larang larang no. Tak lucok-lucokno. Nek asline aku ora mikir kok. Ora mikir apa-apa. Ora mikir bayaran pangapunten nggih Bapak nggih. Oh tenan aku. Ora mungkin. Pak Bapak-bapak sedaya nipun, ibu-ibu pokoke kula niku mboten mikir bayaran. Kowe ora mikir bayaran. Blas ora mikir. Kowe rene nggo bensin apa ora? Ora masalah. Kowe rene nggo mobil. Ora masalah tak ikhlasno. Kondang rumah. Ora mikir bayaran. Lah perkaraane apa? Mergane wis dipikir panitia. Oh iya. Aku kok melu sapa? Tepuk tangan buat panitia. Iya, betul. Iya ta? Aku ora usah mikir ngono lho. Ora usah tepuk tangan, ora ono sawerane. Ora usah mikir. Ya Allah, iki ngombene sapa ta, Nduk? Heh, minumnya siapa? Oh iya, Mas Duwo le muni. Mas Duwo tralalala. Diterpangake kok. Nggih. Sapa reti piantun mriki dereng tepang panjenengan. Ha. Kowe sik Pakku. Yo aku sih, iya, kowe. Aku sing tua kok. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang kulo, nami kulo, Wak Kicur. Walah, bentuk kayak jungle. Mijil saking telatah kembang mawon. Wah. Kembang tayu. Sik, kowe ini tembak wong kene. Kembang di maksudnya kembang Jepara tayu. Bojoku kembang kene. Aku untuk gandukan wong tayu. Iya, Pak. Jadi kembang tayu. Kowe gandok. Perkara pentil. Aduh. Aku ngene iki aku mau perkenalan nah. Ada iso? Wong kene wis reti aku. Ora ngono reti kowe. Pak Ruskan. Halo. Halo Pak Ruskan. Oh, Pak Ruskan ora reti yo. Ayo kenalan. Ayo. Aku eling. Kok keliru tak suwawat iki ge? Aku eling Bu Lastri. Lenggawe alis, lenggawe alis kaya golok. Saya diganti. Ngejak foto, Bunda, maafkan saya ya. Foto. Foto mau. Foto. Kameraku kebek. Perkara ne lemu. Nggih, matur sembah nuwun, nderek tetepangan nami kula Duwok Sralalalala. Nah, nek awor panggung, awor sinden-sinden niku Duwok Sralala. Nek awor pengajian, terselah. Duwok Almarfulahu. Eh? Kuwi bongko nang. Rumangsamu aku nek kaya Arab niku ora maksud. Tak kira kowe ora ndolor mekono bab Arab. Ya, pokoknya sing jelas maringi didonga dumateng panjenengan sami kang pilenggan ya Mas. Wapil khusus Pak Inggi. Sedayanipun. Bapak Ridwan. Bapak Ridwan ini saya doakan semoga panjang umur selalu. Nanti kalau ada periode yang berikutnya semuanya mendukung Pak Ridwan dengan komitmen yang luar biasa, tetap kita dukung. Nah, Pak Ridwan itu loman, tak jamin masuk meneh. Masuk. Perkara pentil.
Ora ngene lho. Perkara piye? Masalahe Pak Ridwan itu sama-sama jadi kepala desa. Kepala desa. Bapak Ridwan kepala desa, saya pekatik aku nang. Pekatik desa. Iya, pesuruh ngono lho. Pak Ridwan, sing jelas niki sedaya kemawon, kita turut berdoa untuk warga masyarakat Guyangan. Semoga baldatun toibatun warobun gofur. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Kami mohon pekikan merdeka 400 kali. Semaput. Tiga kali ya. Tiga kali. Merdeka. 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 Alhamdulillahirrabbil alamin. Nah, ngomong itu ya. Satu patah kata dari Pak Ridwan. Sing pengen urip. Kepenak kuwi kudu duwe bojo salehah. Salehah. Kita. Betul. Betul. No. Kudu duwe bojo sing salehah. Nggih, bandingno wae aku kanggo ngocok awakku dhewe. Bojoku niku wedok, Pak. Ya sing kandha bojomu lanang sapa? Kula ten griya niku gadah bojo nggih. Bojo wedok. Kaya blastri ngono kuwi. Ya gudhem ngono kuwi. Heeh, ya gudhi. Blastri. Waduh. Pokoke anger wong tak tinggal no. Kulo panggihane kulo kan Rek Rino niku tukang batu. Tukang batu. Nek bengi biasa dadi dugelan biasa. Iya. Bareng tak tinggal tukang batu le obyek senam rak gigu. Perkara bojomu? Bojoku itu. Pereng langsing. Pengen langsing. Ya lemu niku pengen senam. Semua nama anger telung dino pisan senam. Wong kene ya ana model ngono kuwi. Wonten. Ora ana wong kene iki wong langsing-langsing kok. Iya. Kecuali Bu Sulastri kok. Kesuk melu senam nggonku, Bu. Lah tambah langsing. Iku mertelakno bilih tidak usah bergaya hidup mewah kalau tidak mampu. Betul sekali. Rasa dipeksa. Rasa dipeksa. Aku sing akibate. Kor perkorone? Iya, Mang. Bojoku melu senam. Bayar terus. Order apa kuwi lho sing online kuwi to? Sepatu dari sepatu dan fashion itu komplit tuku larang-larang. Ditukoni. Ditukoni. Yo nek bayar kuwi. Tanpa pengetahuan saya. Utangku rak mekakat. Perkara bojomu senam. Senam. Nuwun sewu. Sing lanang-lanang kok bojone senam kentholno wae. Daripada ngentekno donya. Ha iku korbane. Korban. Heeh. Utange pirang-pirang. Nggih, mekar, bablecet BRI, walah segala entek. Tanah yo perkara bojomu senam. Yo tanahmu sing pinggir omah kae. Entek, entek. Perkara senam. Bojoku kuwi. Ora ngono sing tuku bojomu iki sandangan sak emas-emase apa-apa, sik tanah kok kuat entek. Lho dikandani kok, jenenge bojoku ki ngono kuwi. Oh ngono kuwi. Tapi tetep tak cintai, tak hormati. Weh. Wong karena di bawah telapak kaki ibu bojoku. Ora ana pepatah kok di surga itu di telapak kaki ibu. Ha iyalah, lah ibune anakku kan bojoku. Oh berarti surgane anakku. Tetep tak hormati. Hormati. Karena saya mencintai istri. Ngono. Masuk. Ya, tak cintai bojoku. Ning bojoku saiki ya kepiye-piye ya aku anggere ndi-ndi tetep tak pamiti. No pamiti. Mergane doa seorang istri iya. Adalah kesuksesan untuk suami. Oke. Okay. Itu. Aku punya filsafat sing kaya ngono kuwi. Doa seorang istri, istri adalah kesuksesan untuk suami. Iya. Kesok aku mek bojo pitu. Iya. Nek iso ngono maksudnya. Semakin banyak yang mendoakan saya akan semakin sukses. Kowe cilik mek pitu kowe. Lah daripada dongane wong siji, aku dongane wong pitu. Iya, iya. Kita apik. Pak Ridwan, monggo kita mek bojo pitu. Aduh ya Allah. Nggih sinambi guyon-guyon, kita bisa berdendang boleh? Berdendang ria. Boleh? Boleh Bapak? Aku sing ngundang. Berdendang ria nggih. Niki ndek wau dalem ngenten kira dereng. Oh. Dereng ngenten. Nuwun sewu. Nggih. Mas Duo niki juara kiroah tingkat provinsi. Bau-bau. Ya bau-bau aku melu provinsi ndi to le? Daerah Kalimantan. Ya bau-bau. Bau-bau yang dengan juara setunggal. Pesertane wonten 700. Rek iso ngono. Sing 99 bisu wek. Dadi kowe menang. Sik, rene. Piye? Omonganmu sithik sengak. Ora sengak. Rene. Iya, iya, iya. Aku ki nok kene inna waha ma'asabirin. Artine ber apa, Pak? Lho. Artine seta tak eling-eling. Wong sabar kekasihin Gusti. Bulastri artine apa, Bu? Kowe kok iso ndamah sikar penting iki. Wong sabar tu kesukaan kekasih Gusti Allah Ta'ala. Aku ki mohon gawe muring-muring.
tunjukkan nih kalau kamu itu juara satu anu Kirok Nusantara. Ayo, lige. Kirok itu lige orang, kirok ngadek itu nguyuh kok. Oh, no. Ayo. Se. Balen ana kata-katamu. Ana kirok ngadek kaya apa? Ayo wong nguyuh. Penggiamu lek nguyuh lho, nek kepet-kepetake ngene. Eh. Ora ana. Kirok kok terus ngene. Lah kirok bau-bau padoni. Iku kirok model endi? Aku ngene iki rak dipeseni you mustri ora bakal kirok ah. Nek kono-kono, kirok iki wonge ganteng-ganteng. Putih-putih. Putih-putih. Lah aku yo elek rupamu blawus koyo curut tok. Sik. Tak make up-i apik. Jadi ngejak serekal. Kirok awe kok leren di make up. Ya Allah. Make up kirok ah. Make up iku apik. Ben ganteng rupamu. Ah. Oh, ganteng ra. Sik, potongane ra macem. Dilipeni. Merem. Ah. Mas, yeah. Aku nak atur ngene iki bayar aku piro? Tak kok Kang Deka kae. Nah, iki wis ganteng. Ayo, pun kula pun ganteng, Bu. Ganteng nggih. Pun, Pak iki kula pun ganteng. Pak pripun pun ganteng kula? Iya. Tak takokno. Ibu-ibu, duk ganteng mboten? Oh, ganteng. Wah, ganggu. Urung ganteng diwedhaki meneh. Lige kene, lige. Ben rodok ganteng. Ganteng. Kulon pun ganteng. Sampun nggih. Pun ganteng Pak Inggi. Pak Inggi pun ganteng. Pun ganteng. Oh, Pak Inggi muni ganteng kok. Urung ganteng. Sing mriko urung ganteng. Wedhaki meneh. Ngene iki jek urung. Pun ganteng. Iki je urung. Lipene urung dilipeni meneh. Ngene iki je urung ganteng. Wis. Alise urung ketok. Dialisi. Ngene iki je urung ganteng. Wong guyangan iki piye carane? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwantune jos ra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirokmu kapan kok salam terus? Wong beru ngene. Oh iya, wong beru. Nggih. Nggih. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Suarane wong ganteng ya njenengan ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Anjen iya. Dek Lastri. Kowe kira iso ngundang Dek Lastri? Eling. Oh, eling. Kira panseo iki jangkrik alif wataka u kira la iya alif nang iki yo jenenge sak cilik-cilik alif doma u ai u wis ikra. Kowe iki ajen tak undang no sing kondang. Siapa? Iki nek kene ana tukang kira. Tukang kira. Tiwas aku nek mengkenekno. Iki digawa. Iki ayu ta ora iki? Nek elek tak wedhaki neh. Sik,
sing medhek aja kowe. Nggih. Ya, sini dong. Rupa. Heh. Kok aku ya awane anger roh wong wedok modal ngono ki awane kaya haus. Ora ndek anu iki. Ya. Ya. Kene ya. Duduk sayang. Duduk. Ya. Ya Allah Gusti Wok. Sikile cantengen Wok. Kuwi citek. Oh citek. Citek. Lah yo ayo dek cantengen. Duduk sayang. Duduk. Oh enggak. Kita kan sama-sama perempuan. Alah. Piye piye piye. Lipstiknya kurang. Kayak ceblukan LI. Mama. Madep rene ta, Sah? Aku takut tok. Ora sawedi. Basa Jawa. Ya. Ini ada permintaan qiraah. Ini diminta dari WA saya. Ini penggemarmu sayang. Siapa? Tapi wis mati wonge. Penggemar iki wis mati. Wis mati, WA aku. Matine perkara apa? Tabrakan. Oh, tabrakan. Ya gara-gara penggemar iki. Punya pentil meneh. Aku ya eling. Ini ada permintaan dirimu kan juara qiraah tingkat kecamatan. Kamu disuruh qiraah pesanan dari Pak Inggi. Ya saya mau dibisiki Pak Inggi. Leres Pak Inggi. Nggih, leres. Nggih, nanti disediakan dana khusus qiraah. Heeh. Pira, Pak? Pira? 20.000 ketoke. Wah, Pak. Lah iki yo kaya blantar upluk. Iya, saya. Kowe iki ora bandar upluk. Apa? Kalah jemek. Monggo, wong ayo qiraah. Boleh satu ayat, dua ayat karena kita di posisi guyub rukun selawase seduluran selawase Ormetra. Ormetra. Ya monggo wong ayo surat Al-Baqarah boleh, Al-Maidah boleh, surat Yasin yo lah. Ali Imran boleh, Al-Ridwan nggih boleh. Ono no surat Al-Ridwan. Ya pentil mau to. Minal pentili. Guyu ora gelem nanggap. Iki lho reng kira kapan? Iya ya. Aku ganteng, Bu. Mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimil sholata lidunya syamsi ila wasaqin layli wa qur'anan fajr inna qur'anan fajri kana wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan lak so
Sadaqallahul Azim. Acara salajengipun nggih menika tahlil. Nggih. Nggih. Lah kepiye? Mau urung ana kiroke to? Nggih. Ayo tahlil monggo Pak Mudin tahlil. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ngerti artine to ora? Barang siapa yang mendengarkan ayat suci Al-Qur'an dibacakan dengan sesama, insya Allah akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Duloni. Duloni leng ganteng rupane. Ora kaya curut. Inna waha ma'asabirin. Artine? Mau apa sih, Pak? Aduh ya Allah, saiki qiraah sudah. Sekarang kita bernyanyi boleh, Bapak? Mohon izin boleh bernyanyi? Karena saya tidak bisa bernyanyi, maka saya wakilkan. Ayo gini nih Mas, ayo gini, gini. Cepet cepet. Bedo, nyawer, otomatis di dalam pertunjukan orkes. Betul. Campur sari. Iku kita bernyanyi dulu baru dikasih. Kalau di panggung ada klembar sidir ini langsung dioyok set. Perkarane apa? Perkarane. Dibalekno nareng sak. Ngono lho. Pak iki tambahi apa? Kowe iki aja ngisi-ngisini. Lho, he. Kowe dikai piro? 50. 50. Pak Enggi lho telu ngene iki. Kowe. Iki rencana misalkan Pak Enggi mboten beto yotrokes nanti bisa ditransfer ke rekening listrik ya, Pak. Langsung. Langsung. Alhamdulillah. Ini yang kasih kita uang ini Mas Merdeka. Mas Deka. Merdeka. Oh, ora kuwi ta. Mas Hermawan. Mas Hermawan. Matur sembah nuwun. Herman. Oh, Herman. Herman. Yo, ndek bojo cah ganteng, Mang. Timas, timas sampe tak senengi. Aku untuk info iki kok gune Pak Inggi. Ya, matur nuwun nggih Pak Inggi. Kowe iki Pak Inggi 200. 200 nggih. Delok iki. Pira iki? 50. Nah, terus iki? 50. 50 be 50 pira? 100. Nah, wale. Ya. Iki pira? 50. Iki pira? 50. Berarti 100. 100 be 100? 200. Nah, matur suwun Pak Inggi 200. Nggih, matur sembah nuwun ya Pak Inggi. Niki mboten ditambahi Pak RW. Pak RW. Pak RW Pak Haji Nuryadi. Pak Haji Nuryadi, nek mboten beto teko jepukno teng griya sih, Pak. Mboten ya Pak guyonan nggih. Pak RT mboten usah. Jabatan terendah sing paling dipelengke wong ku RT. Jabatan terendah sing dipelengke wong ku RT. Kok iso ngono? Tanggane ora oleh BLT, RT goblok. Bolone ra oleh BLT, RT goblok. Tapi bayarane swidik dhewe. Aku ngomong ngono. Perkarane? Aku dhewe RT. Alah. Berarti curhat kowe. Ya, Pak RT tetap semangat Pak RT. Semangat RT. Ya. Yes, yang terpenting koordinasi antara pihak perangkat dan juga masyarakat itu selalu terjalin. Terjalin. Makanya tepuk tangan dong buat Pak RT semua, Pak RW. Apa itu pesan singkat dari kita? Ya. Bahwasannya kalau tidak ada koordinasi, apapun informasi dari Pak Inggi, informasi dari daerah, kecamatan, itu tidak sampai kepada masyarakat. Kalau enggak lewat sama lewat Pak RT. RT. Makanya diatur pertemuan rutin RT 4, RT 1, 1 RW 4. Tepuk tangan sekali lagi. Luar biasa. Tanpa ada saweran pun enggak masalah. Enggak masalah. Aduh, nyanyi. Ayo, ya. Sa, gua tak kasih saweran. Kita diiringi selawatan. Itu ya, berarti dah. Kita mainkan dulu syairnya, terus jenengan bareng-bareng dan semua audien bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Salatullah salamu. Wah, ngoten nggih. Sing simpel-simpel mawon nggih. Padang rembulan. Rembulane bunder-bunder seser. Yen uripmu makmur, ayo konco tindak oseng bener. Bareng-bareng. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah.
kadang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji. Yen uripmu lumayan, ayo podo sregep ngaji. Sareng-sareng. Salamullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah. Salamullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salamullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rebana. Anjor budaya. Anjor budaya. Rasa budaya. Rasa budaya. Ini dari mana kawan-kawan? Saking budi. Kecapi. Oh kecapi. Oh, kecapi. Wes tak dongake laris bari iki. Laris. Untuk job no alam gaib. Tak dongakno bareng-bareng nanti kita bersama berkreasi untuk Jepara. Karena hadroh seperti ini yang diiringi dengan gamelan itu jarang-jarang. Betul. Saya penyuka gamelan. Seni. Ya. Gamelanku aku duwe ning tak dol ngono lho. Dadi wis ra duwe. Ra duwe. Ning rencana tuku nek. Tuku nek. Rencana. Rencana. Boleh rencana. Bajang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal loro. Yen urip lumayan. Ojo kumpul karo pong bodho. Bareng-bareng. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lastri nak kono, ije. Songgo uang lewat. Songgo uang. Sedih aku ledut saya ketegang. Ya tak weh nak kono weh. Weh nak wak. Bulastri monggo. Bulastri miki bulastri. Bulastri monggo. Alah-alah. Tak pareng no. Keneng gitu ku celak wak. Ya, ora aspal setilana tadi. Alhamdulillah. Balik no satus. Gue ini ngerampok kok ye. Nganak no ya. Niki amergi Pak Inggi. Ye. Pangapunten amargi yatrane kula dipendhet Bulastri. Seket. Dompete nok jero jok. Ya wis. Piye, Wak? Eh? Piye? Nihil. Alah, alah. Iwas laku dongakno sik temenanan. Lho ndak masalah. Didongakno. Kita ini lho, misalkan saya mendapatkan honor dari ini, nanti akan saya berikan ke fakir miskin. Alhamdulillah. Awakmu jan pinter tenan. Sedakohmu. Alhamdulillah. Rupamu yo ganteng. Iya. Pinter sedakoh. Lah iku fakir miskine sapa? Bojoku. Bojoku. Nek ora setuju bro guyumu ngenyeke, heh. Niki namine sinten Mas sing nganggo jam kaya bar sunat? Cah gede ganteng ngono bar sunat. Lah iku kok guyu. Kok nek guyu nanggap Pak Sok. Nggih, terima kasih ya Mas Bro ya. Le muni jare urunane 250 dhewe. Heeh. Tambahi ya 50. Kanggo sapa? Fakir miskin. Fakir miskin. Monggo pentil bareng-bareng. Ora mentil. Ora ya. Padang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal telu. Yen urip lumayan, ayo podo domi tuhu. Bareng-bareng. Salatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Anu ya Mbul, anu Jur, piye? Ora ana wong ngajak mulih ya, kan di rapat. Piye? Ora mulih Yutri, butuh delok rupamu. Ora mulih. Ya Allah, cah kuwi lho ngemiki wet mau. Ambekan kowe kok reh ro pentil lho kok. Aku ya haus, aku ngingai sitok.
kanggo bojone. Aduh ya Allah. Ini syuting dari mana Mas Bro? Emoto, nggih. Okay. Emoto, bener. Emoto. Ini audio saking pundi? HF audio. Kowe kok iso melu nganggo baldu ki perene pengajian to, Bro? Oh, adaptasi. Ya. Biasanya sih aku rak gobal dulu. Katon coka, kesinletan. Terus aritan. Ya, itu kan ngeduk sumur Pak Niku. Fatayat halo. Halo Fatayat. Ketuanya Fatayat. Gila Pak. Siapa? CS. Masuk Bu Lastri meneng. Nah, Lastri ketuanya Fatayat. Besok kita ke kudung ya. Sing bling. Kowe nek aku kudung bling-bling kaya nyungge gelas. Lastri. Ya. Pak. Teko Padang bae. Lah iso. Aku seneng sing Padang. Aku kowe muni Padang bulan. Aku mikir pari aneh lho sing bingung. Lah ngono iki getenan to. Oh, kowe kene. Ya. Ya. Pak. Anu mangke enten Padang-Padang to anggere mlebet ya, Bu, mangke ya. Ya. Pak. Mergane niki mangke nek wonten Padang-Padang niku pengajian ngoten. Ya kesuk mamane nek tangi klempon ora masalah ngono ya. Padang bulan. Padang. Eh, inna waha ma'asabirin. Ngono lho. Yo aku sabar. Oh, ayo sabar ngono lho. Yo, eh. Wis ta Mas Joko ngerteno. Yo, ngeten kowe. Ini gantian mau gak bisa. Gantian, cek, ganti ini. Ayo sini saya. Boleh pakai mic-nya, berdiri boleh. Karena saya takut jimpe, maka berdiri. Kok kaya Nisa Sakban. Nisa Laksban. Koco Motonan. Oh iya. Nisa Lakban. Oh Nisa Lakban. Ribon. Berdiri gak apa-apa. Mohon izin bapak ya, berdiri boleh ya. Berdiri, mohon izin. Ya, karena. Kok diperkenalkan. Namanya siapa? Oh, kula. Rumahnya mana? Penyakitnya apa? Nami kula Salsa. Oh, Salsa. Salsa itu mesti lahirnya hari Rabu. Kok iso reti? Ayo, Salsa. Iku Selasa. Iya, iya. Jumat kula. Iya, Jumat. Rumahnya mana? Kula Kecapi. Oh, Kecapi. Sudah punya pasangan sayang boleh? Mandonganipun mawon. Oh, ya wis tak dongake. Sudah tak aruf? Nembe OTW. OTW oh, ta'aruf. Kamu tidak usah ta'aruf karena ta'arufmu sudah ada dekat. Masya Allah. Di mana itu? Anu mang sapa de anu. Ya. Masih sudah kuliah atau anu? Sudah bekerja. Oh, sudah bekerja. Ya. Rumahnya Kecapi. Ya. Ngarep mahmu mesti nono wit Aceh. Bener. Betul. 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 Boten rambutan wonten. Ya rambutan, rambutan. Ya, bener rambutan. Nggih. Oh, betul. Nok mburi mahmu. No samping mahmu ana wit kates. Heeh. Ya arti aku. Lah iku ana pentilek. Bener apa ora? Bener. Heeh. Nggih, oh, bener. Tak deloki neh. Nok mburi mahmu ana wit nongko ketok iki. Ya wit nongko. Sing omahmu kok diapit rembulung sisan ngono lho. Mepet sawah. Oh, mepet sawah lho. Salsa, salsa. Salsa dalam mengikuti rasa budaya ini sudah berapa tahun? Kula berapa tahun nih? Saki 2017. 2017. Oh, no, berarti 16 tahun. Rong 17 orang 4 likur. Piro toh? 6 tahun. Oh ya, 6 tahun ya. Sudah bisa apa namanya? Sudah kemana lagi show yang paling jauh saya? Paling jauh. Paling jauh. Mana teman-teman? Semarang. Semarang. Karimun Jawa. Oh, tepuk tangan dong buat Reso Budoyo. Semarang. Semarang. Ini tidak dipungut biaya di sini juga nanti disumbangkan ke fakir miskin. Nggih, nggih. Kula boten butuh apa amplope kula. Ora butuh. Isine mau. Oh, isine. Saiki sesuwe sambar gelap. Kok iso ngono? Reso amplope mau isine gelem. Lah sapa wae ta ndene. Ngene iki tak. Kowe roh akhir ngene iki lho mesti padha karo sing nang omah. Iya, modelnya. Ayo. Salsa? Ya. Ada lagu favorit yang pengen dinyanyikan? Lagu, oh iya, favorit iki. Marsepara. Oke, siap. Lagu favorit. Iya. Lah, mana ini? Ya, lagu apa Pak? Boleh. Iki nyuwune selawat napa? Selawat boleh. Boleh, selawat. Selawat napa? Selawat boleh. Sembari menunggu Bapak Yai taksih wonten perjalanan dari... kita isi dulu ya. Oke, okay. Ya siap. Selawat caping gunung. Selawat caping gunung. Sing rumancak Mas, sing paling rumancak. Paling rancak.
Rancak buah IKB wae. Ya, dipilih saya. Karena banyak sekali lagu hadroh, ya. Ada aku permintaan boleh? Nggih. Jabat Rotil boleh? Eh, Jabat Rotil. Jabat Rotil. Iya, iya, kuwi no. Balen ana, balen apa? Jabat Rotil. Iki iki kok sida kok jadah roti. Aku ya, sing ngene ngene, ya jah roti. Ya jah roti. Jadah roti enak sekali. Kuwi apik kuwi ketoke ya. Heeh. Yusulastri. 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 Gedhe sekali. Wei ngono ki dirungokno ta. Aduh ya Allah. Aku ngeleng jadah roti ya. Salsa? Kenapa? Salsa boleh? Karena aku tidak bisa berpegang-pegang. Biasanya sinden kan saya pegang tangannya. Ini tidak boleh. Tidak mukrim. Mukrim. Haram. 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 Kalau ada orang banyak haram. Kalau tidak ada orang. Slot haram. Ya. Boleh? Boleh dipersilakan. Ya. Dengan suara. Ini kamu suara satu. Ini suara dua. Kue suara piro? Kiri. Tukang merah dicukuk kok. Cukuk. Maka boleh berdiri boleh ya. Mohon izin Bapak ya, boleh ya. Mohon izin ya. Bapak. Ya, nggih. Ya. Ketoke wedakmu kurang, Dok. Mboten. Sampun cekap niki. Aduh ya Allah. Luru pangan kok sak ngene ya, ya. Ngene kok dinyang kaya lombok. Sujune bojoku kok ora melu. Melu rak tekel mangan kayane. Jabat roti, orangnya Yusulastri gede sekali. Yusulastri, Yusulastri, Yusulastri gede sekali. Gawe alis kaya ilimer. Iki reng nyanyi kapan? Iya, iya, iya. Monggo cayu. Jabat roti. Tepuk tangan. Urong, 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 urong. Sallu ala Muhammad.
mbah nuwun. Suarane wis temenan. Kaya kena kime utang. Wok, iki krungu suarane mau ora? Eh? Suarane krungu apik. Rupamu rek malah elek meneh. Eh? Ini tak ben ganteng. Piye? Sepele sepisan tok. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ali. Niki gandeng bopo kiai sampun tumugi. Dereng. Eh? Durung kok. Durung. Tak dongakno jam 12. Kenging ora potol. Ora apa-apa. Kita ditemenin banyak teman di sini. Alhamdulillah. Tepuk tangan dong buat semuanya. Reksa budaya luar biasa. Matur suwun. Aduh ya Allah. Wis mau lagu judul apa, Mbak? Salamun bait. Salamun. Ora salamun bait. Oh, salam rindu takkan malu. Salam rindu takkan malu. Salam sayang takkan kuyang. Oke, luar biasa. Saya Bang Haji Rumah Biskuit. Mas Kicur. Nggih, Pak. Kita diselingi hiburan luar biasa dari Mbak Salsa, didukung sepenuhnya oleh Rahso Budoyo. Kepengen mendatangkan Rahso Budoyo, hubungi dengan nomor telepon 085-290-32-4498. Nah, ini dengan atas nama Mas Yaini. Bila pengen mendatangkan kita, pelawak, pelawak, sakit mawon sedayanipun ya, acara hajatan khitanan, bisa, pernikahan bisa, wong sunat bisa. Sunat bisa, wong mitung dino, Iso wak, ojo nagak noda gelan, ya. Apa iso ngono? Inna mubadirina ikhwan syaiton, artine, apa nih, ya karena ini adalah bait-bait, Al-Quran, nanti tetap kita suguhkan yang terbaik. Yang terbaik. Riza. Iki urung. Ya, Mbak E. Boleh berdiri. Iki aku reti bareng uyuh mawak. Aku reti yang bune kok. Iya. Wabane berdua. Tapi kok mambu remason. Ayu-ayu remasonan. Ya, kesini boleh. Mohon izin. Pakai ini yang satu. Kita kenalan dulu karena belum dikenalkan. Tak kenal maka tak sayang. Sayang. Oke. Namanya siapa sayang? Boleh? Namanya Wulan. Namanya Wulan. Wulan. Kalau kepengen hit menjadi artis populer Indonesia. Betul. Iya. Ada saran terbaik dari Mas Duo. Saran ya. Iya, saran. Nama kamu diganti atau ditambahi atau disisipin dengan anggota badan. Betul sekali. Nah, contoh nih. Iku penyanyi apa ya? Dangdut. Uut Permatasari. Ada anggota badannya? Mata. Betul. Ini ada lagi nih. Ikang Fauzi. Anggota badannya? Pikang. Pokoknya rapat enak ya. Bahaya. Kita anggota badan. Kita andingi pentil mang. Ya, itu Ikang Fauzi. Tambah lagi mantep itu ada artis dari luar negeri. Justin Bieber. Nah, Bieber. Anggota badannya Bieber. Karena itu kepengen terkenal. Terkenal. Kalau kamu seperti artis Sumatera Utara. Betul. Sing kondang. Kondang. Edi Silitonga. Anggota badannya apa ya? Bahaya gimana? Bahaya. Ini nama orang. Kepengen kamu ganti Wulan, misalkan Wulan apa itulah ya. Wulan apa? Wulan Sekuping. Wulan Sekuping. Apa ingat tadi? Berarti raine kebak kuping. Kalau kepengen hit lagi, tambahi kamu sayang. Tambahi. Saran apa? Dari Mas Dua. Wulan Priwo. Ben huruk sih san. Huruk. Seneng hari wong kene huruk soalnya. Boleh rumahnya mana dikenalkan sayang? Okay. Rumahnya Kecapi. Oh, Kecapi juga. Kecapi juga. Mau pindah ke Cepogo ikut saya? Jauh enggak mau. Larep nok ki apa? Pelosok mas. Ya, pelosok. Istri saya itu tidak kerasan di rumah. Perkarane? Kepengen punya temen. Oh. Kalau dirimu kepengen temen istriku, cuma satu saja sayang. Apa? Syaratnya. Apa syaratnya? Kamu mendekati istri saya. Oke. Okay. Aku yang mendekati.
Peripatmu gini tuh, Nduk. Ini namanya Softland. Softland. Oh, Softland. Ben Ayu. Iya, Ben Ayu. Tambah Ayu boleh. Mau dipupuri Ben ganteng ya, Mas. Ini Ayu napa? Saya napa awam? Ingin berangkat noh mayut ya. Cantik atau cantik? Ini teman-teman muda, cantik. Wulan cantik. Wulan cantik. Cantik, luar biasa. Ibu. Terima kasih. Wulan cantik. Mas dua ganteng. Perlu dipupuri mana? Gimana mas, gimana? Saya kepengen mendengarkan suara kamu menyanyikan lantunan Hausidah. Hausidah, boleh? Makadir, Makadir lah. Makadir bisa? Bisa. Oke, kita kasih Makadir ya? Oke, lagu lama. Makadir lah. Saya ini kurang ngono. Magadir. Ya salah. Magadir ulur kacang. Ewange Yusulastri. Balik rono meneh. Ayo. Ya, Magadir boleh ya? Magadir, ya. Ini request dari tukang adang. Tukang adang. Yusulastri. Bisa request ya. Ame sewu ge bagi. I'm not afraid.
Yang nyawer siapa? Mas Farid. Mas Farid. Ya. Mas Farid, istrinya siapa namanya boleh? Mbak Sintia. Oke. Didongakno Mas Farid. Iya, tak doakan buat Mas Farid dan istrinya. Semoga rezekinya lancar selalu. Amin. Ya. Sehat selalu, panjang umur, halal barokah. Amin. Lekas diberikan momongan. Oke. Mas Farid, saya ketewu 5 undangan ini. Yeah. Pak Inggi kira kepengen didongake, Pak. Pak Inggi duitnya yang jok mau jari, Pak. Ini terkhusus Mas Farid. Kang Roskan norak gelem nambahi, Kang. Kang Roskan. Halo. Tenang, di situ jajah yang penting berdoa untuk anak-anaknya. Siap. Amin. Oke. Wulan. Sudah ya. Masih single, Wulan? Masih single, masih sekolah. Sudah lulus. Oh sudah lulus, di sekolah tak kon mokah dong. Sekolah tak mokah kita maksudnya poso. Poso. Ya semoga-moga untuk Bojo Wong Orpetra. Apa kuwi? Organisasi Pemuda RT 1 dan RW 4. Ya, tepuk tangan. Tepuk tangannya buat Orpetra. Ana Majid anak bungsu, glem. Maksudnya piye? Anu sing nyoteng iki lho, biasane sing ngene-ngene. Oh iya. Ngono. Kuwi barang ya iki. Single. Tawa-tawa enak ini bareng dari. Boleh. Ya wong itu yang jadi tawa-tawa. Okay. Tak arup dulu ya sayang ya. Yeah, cari yang lebih baik. Karena jodoh itu harus dikenalkan dulu. Menungso iki ra arti pati jodoh lan rezeki. Iya. Seperti jodohmu ana ning kene kan ra arti. Ra arti. Ngono maksude iki. Cukup dilihat saja. Dan dipandang dan dinikmati. Yang penting ada pentilnya. Kembali rono neh kita. Ya. Pak RT ada request lagu boleh? Oh dipersilakan. Pak RW, Pak Haji. Pak Haji, Pak RW. Boten. Bapak Yai. Kalau mau engkang ngedar sabdo engkang pundi nggih. Sing nderekaken Pak Yai boleh. Mungkin ada permintaan tembang boleh Bapak? Pak Haji, Pak Ridwan badhe request, Pak. Nderekaken mawon nggih. Yulastri nek endi? Reng pawon. Njaluk kok. Njaluk apa, Pak? Njaluk Aisyah istri Rasulullah. Walah. Aduh, tapi ora tak wehi ah. Lah ngopo ora tak wehi? Wasine rak umum rapi kok. Lah iya wong kaya imangan asin mengko ora ana sono kaya aku. Mohon dikoreksi dari panitia. Yeah. Bapak Kiai sudah sampai mana? Karena nanti jam 11 saya harus ada di Semarang, Bapak. Betul. Kita langsung terbang. Langsung ke naik Semarang. Pesawat telepon. Besok pagi mengikuti rapat paripurna DPRD. Ya. Bagian apa wak kowe? Nyapu. Ayo. Oke. Karena ini sih sebelum kita yang lain, ini ada pesan singkat dari Pak Inggi juga Pak tadi Ridwan. Tentang pilkada. Pilkada, betul. Ya, kita cermati, kita koreksi siapa pilihan kita yang terpenting dari hati. Ojo dumeh dikai duit terus nyoblos sing murat marit. Nah, gitu. Nah, ada ikuti hati nih. Hati nurani. Nah, hati ini nurani. Dari Bapak Bupati, calon Bupati ada dua Bapak ya. Betul. Pasangannya ada dua. Boleh sesuka panjenengan. Sesuai nurani hati. Hati. Sing penting siji wak. Apa? Guyub rukun ra usah pertandingan. Sing tonggone siji milih nomor siji. Tonggone siji milih nomor loro. Sing penting tetep rukun. Rukun. Tepuk tangan semuanya. Jenengan pertandingan sing dadi nokono jenengan mamulo ngarit. Ora.
Ora eling, ora eling. Nah, iya, ngoten ya. Pergane kula berpolitik niku mulai dari belum lahir Indonesia saya sudah berpolitik. Lah lahirmu nang ndi? Aku nang Amerika. Oh, Amerika. Rupamu kaya. Iya. Ya. Mas Ansor GP Ansor, GP Ansor. Mars Ansor. Mars Ansor. Banser yang di sana mungkin ada karena beliau di sana itu sebagai pengukuh keamanan, betul ya, ada baik dari balantas pokoknya lalu lintas dan lain sebagainya. Terima kasih matur sembahun nggih umpami mbok pilih ngersakaken tembangan nanti lumantar kita rahso budoyo ya ya yuk sa deja ayo ngatek okay. Duk berdiri dulu sayang ya. Koyang ger mangan anggur kok lamu glegeken weh. Aduh. Ya sakene. Mbak Cynthia ada Mbak Cynthia? Kepengen nyanyi katanya. Alah ra usah. Wong watuke fales kok nyanyi. Ya, ada request. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, dibaca. Eh, ono 50 Pak Inggi. Aduh. Bawa sih. Iya. Masuk sak. Caping gunung Bu Endang. Ibu Endang. Kunti piantune Bu Endang. Bu Endang yang mana Bu Endang? Halo Bu Endang. Oh Bu Endang, matur suwun. Pakai merah menunjukkan nasionalisme. Betul. Betul, merah putih. Merah ya. Putih. Seperti Rija juga pakai merah. Hitam menyesuaikan dengan kita. Menunjukkan bahwa kita chemistry dengan panitia. Iya, oke. Okay. Panitia tepuk tangan. Luar biasa. Sa. Wow, pamudutan Bu Endang Caping Gunung. Caping Gunung. Diaturi. Ya, spesial Bu Endang seperti tambahi meneh. Niku lagi DP ya, Dok. DP angsurane ya. Ditunggu ge Bu Endang. Angsurane tunggu. Biasa token. Oh, Pak Inggi dereng DP kali kula nggih. Pak Inggi. Transfer. Transfer. Aku sing nokir jadi Pak Inggi. Bocah dopan gelap. Pak Inggi matur sembah nuwun nggih. Sing penting panjenengan sampun hadir memberikan suasana terbaik gih, buat betul. RT sudah luar biasa. Luar biasa. Apalagi kepengen luar biasa, kita doakan selalu Pak Inggi agar tetap luar biasa. Luar biasa. Kalau lebih luar biasa, saya ketemu luar biasa. Baik yo nak cetakno. Wis tah menengo. Yo yo. Riza. Ayo monggo. Kami belum kenal namamu. Kalau saya sudah kenal. Kenal. Mas Kicur sudah kenal. Kenal. Beliau-beliau yang hadir di sini, audien di sini belum ada belum yang ada yang kenal. Ada yang kenal. Belum kenal. Betul. Sesuai pamflet sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ngomong lagi salam. Enggak apa-apa. Okay. Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya nama saya kalau siang Riza Ainul Farah. Ya, kalau malam Sarwi. Riza Palupi. Nah, nek subuh, nek subuh. Kalau subuh ngadiran. Ketoke lipenmu kurang. Kurang abun. Niki ngaturi pamundutan saking yeah. Ibu Endang. Yeah, ya. Boleh Bu Endang dikasih dulu. Caping Gunung. Caping Gunung. Niki versi Caping Gunung versi Arab atau Inggris atau Jawa Bunda? Jawa. Jawa. Eh? Inggris. Inggris jenengan aku bingung ngartekno. Kowe lur dikarepe artine. Kok iso njaluk Inggris itu. Boleh. Pakai Jawa boleh, pakai versi Arab boleh. Ya singkoknya singkok khosidah boleh. Nah. Oke, okay. Yuk. Mas Bro, okay. Disiapkan Caping Gunung. Sekarang tambah. Budoyo yeah.
bener model ngene iki aku semangat. Wah. Di dadi no siji. Dadi no siji. Tapi oke sih. Mbok 30.000. Makasih Mas maksudnya Mas. Ini Mbak yang ngasih ini namanya siapa? Boleh tempe, Pak? Asmane Mas Sinten. Mas Mujib. Mas Mujib. Oke. Oke, Masjid anak bungsu, Mang. Lan kowe diangkei lan. Kok absen Masjid anak bungsu? Mas Mujib. Kok 19.000. 19.000. Kowe piro, Nduk? 30.000. Heeh, 30.000. Tukono sosis tukono sosis kabeh. Ngedumno wong kabeh. Iya. Matur nuwun ya. Oke, halo. Syukur bisa. Iya. Syukur. Ya syukurno, Nduk. Syukur bisa. Yo. Rija, berkolaborasi. Ini pekikan tiga kali merdeka buat semua yang hadir. Okay. Boleh. Ayo. Tiga kali. Tiga kali. Harus ngikut saya. Iya dong. Kayak ngejak demenan. Iki ki maksud we wong Islam iki. Iya. Atek ngomong basa tek ngono. Demenan ku seneng lho, Dek. Maksudnya sedako iki demenan. Oh, demen seneng. Nek tanggaku ora ngono kuwi. Ayo, monggo. Sak niki. Kesok sore. Jare sa. Nek tak kandani, Nduk. Sekarang. Ya, kalau nanti besok malam wis do kukut. Ya, merdeka atau mati, ya? Merdeka! Merdeka! Kurang semangat, Bu. Ya. Merdeka! Merdeka! Kurang kompak. Sekali lagi ya. Merdeka! Merdeka! Oh, ngono. Aku berarti malam ini ditanggap kon bengokan ngono. Ndak, kamu di sini kon anu kon ngeduk sumur. Sudah. Nggih, sampun. Versinya Rahso Budoyo. Caping Gunung berkolaborasi Solawat. Selamatan yang untuk sawirane kok. Sawiran nang. Alah. Orang ana wong perintah ta ya nang cilik-cilik. Tak kira engko nyawer malah ngrogoh. Bu Endang, halo Bu Endang. Bu Endang. Ngono kuwi yang ngertari sawiran nang ngono ketok ora krungu, Bu ya Allah. Lagune wis ditokake to kok ya. Sing njaluk neh kono kae lho Mbak Yatemi iki lho nek kono. Yatemi sing ndi? Kae kudungan putih. Oh, kae Yatemi. Mi ngatemi. Kowe iki nyawer. Ngono lho. Halo Mi. Kae malah ana sing gembluntung kaya nang rumah sakit. Kowe kok roh ta, Wak? Roh, aku anggar model ngono. Ben rumah sakit eling kok aku kok. Ya ngene iki rumah sakit. Wah, aku ya. Kowe ya jaman eling kae taun ning kono. Jaman eling, taun nang kono rumah sakit ngono gemluntung ngono anggar ono untuk petugas kebersihan. Yo tangi. Cekikal pelayu. Pelayu ya. Ngono. Wak, wis awake dhewe sambi nenggo Pak Yai Romo Kiai Jinasihin. Iya, siap. Insyaallah mangkira wonten iki bari maringi maido kasanah. Betul. Sak deringe maido kasanah bari Romo Kiai, Romo Kiai Haji Duwok Al-Khafid
Kowe iki ape ngakon nopo neh? Ape ngakon ngopo neh? Bib duo al sarap monggo kula aturi. Sisa ngomong almarhum lho. Mas jupukno jubahku njero kae, Mas. Iku ora jubah. Korden iki lho ijo. Ki gelem tak buntel korden ijo. Ngawur. Wah, ning reksa budaya ku cuma ora wedok-wedok sing ngene. Iya. Ono vokale lanang sing kondang. Sing ganteng. Sing paling ganteng. Ganteng, ganteng. Brenguse kaya selak meja. Kaya apa? Sulak meja. Mas. Mas. Sini dong. Iya, Mas. Ini, Mas. aku anggere wong ganteng ngene iki. Oh, kanan. Ganteng ngene iki ya. Kok ngawur dagelan model ini iki. Entek kabeh kowe. Aku anggere wong cur. Aku anggere wong ganteng ngene jiwa kewanitaanku muncul. Ayo, Mas, monggo. Mau gila nih dia sampean. Ini, Mas. Monggo, Mas. Ini, Mas. Nah. Ya Allah, drijine kaya jahe. Eh. Kok iso jahe kok? Jeruk mama. Sini, Mas. Boleh. Monggo diterpangakan. Ya, boleh dikenalkan. Karena kita kalau tidak kenal maka tidak sayang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ngedap-ngedapi suarane. Mas, jenengan oleh kulak suara ini kan ini. Pasar Kliwon. Pasar Kliwon. Wetan ono wapi-api. Pasar Legi. Boten. Tak terno. Wah, temenan. Buntung teh ya, buntut. Walah temenan. Malah ini nyamin ini mas, wapi-api temenan kulakane. Buajingan. Mas namanya siapa boleh tahu? Namanya biasanya dipanggil Inung. Inung? Ya. Oh Inung. Makanya jangan banyak Inung. Nah, karena kalau banyak Inung nanti parken. Minum. Iku minum. Niku minum, Pak. Inung. Masa diganti dong. Mas Inung? Di dalam. Nah, sudah berkeluarga? Sampun. Alhamdulillah. Pak Sido aku. Kok iso ngono? Vokalis dari Reksa Budaya sudah berapa tahun mulai berdiri sampai sekarang atau ganti-ganti karena 4 tahun. Iya, ya siap. Pripun iki? Ya, sudah, Mas. Sampun. Matur suwun. Sampun nggih. Ya nyanyi toh. Kula dhewe iki kedawan ngaten iki malah kelolodan kula. Kowe nek kedawan kelolodan. Wedale kedawan kok. Anu lho padha pripun. Ayo, Mas. Mas. Boleh saya kepengen lagu iya, Rumah Irama boleh? Boleh, boleh. Boleh, karena suaranya mirip dengan Rumah Irama. Tepuk tangan dong. Kemarin di sana Rumah Irama yang hadir 5.000 orang. 5.000 orang, di alun-alun 2. Dua. Ini Rumah Irama KW. KW yang hadir. Nah. Ya ikin kok. Boleh, Mas, pilih salah satu ciptaan Rumah Irama. Keramas kurap apa kutu air? Boleh. Apapun apa terpaksa, lagunya. Terpaksa. Gua HP nih bingung kok. Boleh. Wong jeneng Bakil Hadroh kok. Kene ngono Hadroh Al-Sahwat kok. Boten biasa. Itu karo Reksa Budaya. Aku Reksa Budaya ngene iki kuncara wis luar biasa. Aku biyen padha yen duwe rebana ngeten iki, Pak. Mereke apa? Mereke Al Jahannam. Laknat kowe. Langsung kukut rong dino surai wong. Kobong jahannam. Hadro Al Jahannam. Aku malah kudu guyu. Monggo, lagune jenengan sing kepenak. Teman apa teman boleh. Tapi yang penting selah-selah teman dikasih selawatan. Selawatan. Oke, bisa. Ayo, iso ora? Ra iso kukuti mulai. Boleh ya. Kita break ini. Konsepnya ini buatan ngonten tuh, Pak. Mas Bro, lagu teman, selawatan. Lagu teman, ada breaknya terus selawatan. Nah, oke. Mangga, karena ini. Upamane nutuh raiso, meneng ke selawat bareng-bareng. Mangga, Mas. Si Nambi, nenggo. Iya, yu. Wok. Njaluk lagu epleh-epleh. Raiso lagu epleh-epleh ini apa tau? Tak berdaya. Ini loh, Mbak Yu, ini loh. Saya gojam ini loh. Mbak Yu, lagu nopo. Nah, iki lho. Rantok dumo ora muhrim. Lagu nopo jenengan? Epleh-epleh. Pakta pujangga. Ora ana nok kono. Anane terasi glem. Roma. Tak ganti lagu apik boleh. Kalau tidak Pakta Istri Soleha. Istri Soleha. Mau, karena ini adalah jumbuh kelawan suasono tadi yang diucapkan Pak Inggi, kalau pengen makmur hidupnya punyalah istri yang soleha. Nggih, mbae namanya pun sinten?
kok metik jenengan Mbah? Cur ki cur. Eh piye kok? Mbah Haji. Mbah Haji betul ya? Mbah Haji sinten namanya Mbah? Mbah. Alhamdulillah. Mbah metik kok. Pastine Mbah. Kok? Mbah metik. Mbak dek iso metik. Untune ilang kabeh. Tanpa gigi. Wae. Terus ya Mbah. Sehat ya Mbah. Yoswa pinten Mbah? 72. 72 tepuk tangan. Le ngomong ini 72, le muni bareng ngono terakhir I love you Mas Duo. Okay. Siap istri Soleha boleh? Siap. Nggih, monggo. Monggo. Istri. Pangapunten nggih Bapak nggih. Salah nanggap dagelan. Digarap. Keindahan perhiasan dunia. Tepuk tangan. Hanya istri soleha. Masuk. Perhiasan terindah. Oke, bersama nyupal listrik. Bisa nyupal listrik loh. Iki nyung. Sano, kancane. Ya keindahan yang tampak oleh mata, itulah perhiasan, perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua, hanya istri soleha, istri yang soleha. Setiap keindahan bernampak oleh mata, itulah perhiasan, perhiasan dunia. Pangestu ini pun, Pak Yai. Aku tak jemurin, Pak Yai. Ya Allah. Ampun tipu, Pak Yai. Aku rosok, Pak, aku malah kudungin toto, Pak Yai. Cur. Iya, Pak. Sujune, Pak Yai, kok tekannya rodok telat. Orang arti, kasusnya mau ya. Pak Yai, aku dirusak, Pak Yai. Loh, Yai, bedak, Yai. Ya Allah, Pak Yai. Pangestu ini pun, panjenengan sampun tumugi wonten lalatan mriki. Ampun diantu-antu dening warga masyarakat RT. Uyana, RT setunggal RT sekawan. Kami mohon tepuk tangannya buat Pak Yai, monggo. Sebagai penghormatan, boleh? Siap.
Ngap, iki Pak Yayo Radoro nak kepuji tangan. Mas. Mas. Umumnya menyambut beliau yang hadir secara profesional. Betul. Itu harus ditepuk. Oh, berarti ora doro. Semat ora. Oh, tak kira doro. Pak Yai, mangapunten nggih. Baldune dhuwur, Pak Yai. Lho, iki ana filosofine. Lha piye to? Nek ndonga ben ketok malaikat dhisik. Iya. Oh, kecor ketok dhuwur. Iya. Ora perkara kuwi. Perkara apa? Nek ge wadahi gedhang godhokan, ngono lho. Ono ben kamot beru. Alah, Pak RT jenengan nek purun baldu dhuwur nggih kula enten telu, Pak. Nggih apa, Pak? Nek diundang kajatan wong kan lancar. Dhuwur. Wangi do lungo cat-cat wadahi. Yo ceriping barang pro. Iku terus renggo terus dayeng ngene kok. Pokoke kabutan gedhang. Nggih. Ini iki sareh ning Abah Yai sampun dumugi, nggih. Nggih. Oh, siap. Oh iya siap. Gantinane sak derenge Pak Yai wonten wangun sasana, nggih. Jenengan diaturi maido khasanah. Mas, aku nek kon maido khasanah nek mpun enten Pak Yai ngeten kepelo, Mas aku. Perkarane opo? Rapate afdal. Aku malah kudu guyu panseo. Aduh, dagelan kok lagi iki diundang lunga ning pengajian ya Mas, ya Allah. Ngapa-ngapunten nggih Mbah Yai nggih. Ning abot-abote besok esuk mangan bayar mekar Pak Yai. Ngono kok nak cerita-citakno ki bayar bang cetit. Bang mekar bojoku ki mek bang mekar 1700 satu gudak wong we. Omahku rame nek rak pakat. Nok bayar sing pira? Bayar ping 3. Lah terus. Mbah Yai mangke sisakno nggih Mbah Yai. Iya. Yulastri mang nok endi Yulastri? Yulastri? Yulastri. Alah. Bu, gawe wedang golek kemanisen wong rupaku wis manis. Rupamu manis. Manis. Pak Inggi. Nggih. Wong caket tiyang mu'alim niku tetep tambah barokah. Amin. Makane warga masyarakat terutama guyangan kok setiap apapun nggih. Oh, acara nopo mawon kok ngundang Pak Yai utawi pengajian tetep nambahi berkah. Barokah. Amin Allahumma. Amin. Apa meneh ana dagelane luweh barokah. Tambah barokah. Ana dalile. Ana dalile. Wala mutu wala Yahya. Apa kuwi? Wis rak mutu kakean biaya. Pokoke umpamane kok jenengan menghadirkan Habib Syekh misalkan kok Mbah Yai kok mboten enten dagelane rugi. Pokoke rugi. Perkara ora guyu blas. Oh, perkara rugi. Perkara apa, Pak? Rugine kita rak ditanggap. Ora ditanggap. Ngono rugi. Oh iya. Ya. Aduh ya Allah. Pak, sampun sawet-awis wedal nggih. Sampun tane sampun wedal. Niki kula tak ganti pakaian rumiyin Mbah Yai. Ora usah ning kene wae. Rupamu sanjen gambar ngene iki. Awake dhewe melu ngaji. Syuting lho iki mlebu YouTube. Ora apa-apa. Kok dikai bakso mie ayam rahayu. Karo mau Pak Inggi bonus pentil. Iki ya aja enak eling-eling nak balekno ngono kuwi ya Allah. Monggo kula aturi jumeneng wonten Pak Yai. Sadaringipun sasono pilenggan monggo dipun aturaken wonten nggih. Yo monggo. Eh kene. Aku kene, ngono lho. Iki. Aduh. Monggo. Yuk. Semoga.